Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasih wonten ingkang boten Jawa. Sing kersa Jawa muga-muga lancar segini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bi nikmatihi tatimmus shalihah wa bi dzikrihi tatanazzalur rahmah wal barakah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq wan nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Kangge ciri khas mauludan paling boten rong ayat sing terkait muludan monggo kita waos. Setunggal ingkang wonten keber sampun apal ta'awudri. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Wonten terus ning boten kapal sedaya. Limanggana yarjullaha wal yawmil akhir wa dzakarallaha katsira. Kaping kalih ayat ingkang terkait kali Rasulullah wonten surat Tobat. Dua ayat terakhir monggo ingkang hafal dipun waos. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Nah ibadah kali ayat nggih fa inta wallahi. Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati, wonten kitab Nurul Burhan ngendikaken dzikrul anbiya ngibadatun, nyebut jenenge para nabi kalebet ngibadah, nyebut jenenge tok sampun ibadah. Mula kula jenengan duwe anak duwe putu nek lanang nek saged jenenge nabi dipun tempelaken. Jadi kula jenengan ngundang anak putune kalebet ngibadah. Allahumma amin. Kaping kalih Kanjeng Nabi ngendikaken dzikrus sholihin kafaratun. Nek nyebut jenenge nabi ibadah, nyebut jenenge piyai kang sholih sholihah, kafaratun kenging kangge panglebur dosa. Mila sebagian piyai kang sholih wonten mriki badhe kula sebat, ingkang boten sebat kula insyaallah katut rombongane tiyang sholih. Allahumma. Jadi sing boten disebut oleh donga Allahumma katutno. Allahumma napa Bu? Men katut kecatet kados tiyang ingkang sholih. Sing saleh mlebu swarga, sing Allahumma katutno nggih insyaallah mlebu swarga. Bapak Ibu kula hormati Al Mukarram Bapak Kiai Haji Sholihin Najmuddin pengasuh Masjid Nurul Hidayah, mugi-mugi sehat panjang yuswa. Pingali Al Mukarram Bapak Kiai Haji Marjono SAG Ketua PHBI, tulisannya PHBI merangkap IBHI, mungkin mugi panjang yuswa sehat. Al Mukarram Bapak Kiai Harun Ar-Rasyid, Al Mukarram Bapak Kiai Jumari, Al Mukarram Bapak Haji Pareng Utomo, Al Mukarram Bapak Ustadz Ari Mustafa Ketua DKM Wonocolo,
Al-Mukarram Bapak Haji Suharno, Kepala Desa, sampun bertitel Haji. Muga-muga nular-nular rakyate saged haji sedaya. Lan sedaya sholihin sholihat kang boten kula sebut, mugi-mugi acara dulu menika badanipun melahirkan generasi-generasi masyarakat umat ingkang sholihin sholihat. Allahumma mila kula matur dzikru sholihin kafaratun. Pak Lurah iki wong saleh wis haji, sampai ngundang Pak Haji Slamet Suharno niku sampean pun di ngapura dosane. Allahumma konsolonsulipun Pak Lurah Pak Kiai ngundang masyarakat yang sholihin sholihat disebut jenenge tok niku pun kangge panglebur dosa. Muga-muga kelompok kula panjenengan kelompok ingkang sholihin wa sholihat. Amin. Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati, kasuwun maos Fatihah kangge ahli kubur Wonocolo ingkang sampun ngrumini kula jenengan inanggung Bapak Simba Suwito Utomo bin Pawiro Dikromo, Bapak Kiai Suyatno rencang kula wonten manakib Jawirul Ma'ani bin Suwito Utomo Ilaruhi, Bapak Mugiono bin Suwito Utomo Ilaruhi, almarhumah Rukmini binti Suwito Utomo. Kula dugi mriki mergo wasilahe piyai-piyai niki. Sedaya ahli kubur Wonocolo saking wontenipun Sayyidulillah lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya karena budaya nasta'in suatu mustaqim insyaallah. Bapak Ibu sekalian ingkang kita hormati, matur nuwun sanget dhateng panitia penyelenggara ingkang sampun memilah mempertimbangkan akhirnya memutuskan dari sekian ratus kiai sing luwih pinter timbang kula kathah, sing langkung sepuh kathah ning dilala kersane Gusti Allah, kula ditakdir sae pinanggi jenengan mugi-mugi benjing kempal malih wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu sekalian kang hormati, monggo sesarengan muji syukur dhateng Allah kanthi maos kalimatut tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Nek alhamdulillah sepisan ditambah nikmate, nek ping kalih ditambah ganjarane, ping telu di ngapura dosane. Mila monggo ping 3 alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil syukur bilisan alhamdulillah. Pengkali syukur bil janan, syukur ngangge lisan ngucap alhamdulillah. Syukur bil janan, syukur ge ati kula jenengan nek nembe nampi nikmat atine kudu rumangsa seneng. Syukur golisan alhamdulillah, syukur guati nopo nikmat atine seneng. Awake waras atine, sing ora seneng ora waras. Dijamin awake waras ora gelem seneng. Seneng nggih? Awake waras atine bisa muludan atine, krungu pengajian atine, rauman pacitan atine. Kono sing gremeng bareng iki. Tolong panitia sing gremeng-gremeng niki didumi bareng. Syukur bilisan alhamdulillah, bil janan nopo nikmat atine. Gua sing semangat kan radung nggih. Ibu-ibu sing penting seneng ngoten nggih. Bapak-bapak ngoten. Syukur bil janan, syukur kelawan nganggo ati. Napa nikmat atine? Awake waras atine, bisa muludan atine, krungu pengajian atine, rauman pacitan atine.
selawati nyambut gawe iki hadroe. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salamullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin bi ahlil badri ya Allah. Iku syukur gulisan alhamdulillah, syukur hati oleh nikmat hatine. Nek ibu-ibu kepengen nikmati berkelanjutan sing garwane tesih sugeng tesih sehat, nek kon ngladeni sing lanang atine kudu, nek ora seneng berarti ra syukur. Bojone esuk cepet naik pangkat terus sampean mati. Dungane ngoten. Syukur ibu nggih diperintah bojo atine kon gawe kopi atine, kon masak emi atine, kon mijeti atine, kon ngelong atine. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Paham Bu nggih? Nek kepengen sing lanang panjang umur cepet naik pangkat rezekine tambah oleh ngladeni sing lanang sing seneng. Setuju Pak nggih? Kon gawe kopi atine gawe dhewe kopak kopi mulai dolan angkringan bapak-bapak gara-gara sing wadon kon gawe kopi rasa muga-muga bareng nyudan kon gawe kopi urung dijaluk wis tau kopi Pak. Kopi napa kopi minggu niku kopi ning ngajak melek susune ngajak. Kon gawe kopi artine seneng, kon masak mie seneng, kon mijeti gara-gara sing wadon lagi mijeti do ngundang tukang. Bahaya Bu, bahaya. Apa maning kon ngeloni putune maksudnya itu. Syukur warna loro nggih, bil lisan, bil janan, bil arkan. Syukur bil arkan niku syukur kelawan awak saka jur nggo nglakoni taat ibadah dhateng Gusti Allah. Muga-muga panjenengan langgah wonten mriki kareken syukur bil arkan benjing saged nampi piwalesan ngamal soleh saking ngasal dalam Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sedaya ingkang hormati, kula nek ngaos biasane werni 3 Pak. Setunggal serius, sakwise serius santai dan sholawat, sing S nomor 3 selesai. Nek kula ngaji serius terus melanggar kode etik, sebab para mubalik kiai-kiai NU sing nang teng lapangan diwanti-wanti kiai sepuh nek ngaji nang desa ora colo ora kena keduren. Nek keduren kudu dindake, nek kindepen kudu diduruti. Kiai-kiai NU sing melayani masyarakat oleh ngaos boten kena kemajon. Nek kemajon ora mudhun kudu diundur kemunduran gajoke. Mulane ngaji sing tengah serius makin santai dumugi sampai. Bapak Ibu hormati, kanten barokah dari langit turun. Mari kita sambut dengan sholawat bersama, mudah-mudahan cepat terang udane bahwa barokah nggih. Nggih, sallu ala Nabi Muhammad.
Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin hujan yang bawa barokah, banyu dan didurke saking langit Bapak Ibu dikawal oleh malaikat, makin minggai malaikat betul donga kula jenengan. Allahumma mila panitia mboten usah kecewa, hadirin mboten usah kecewa, walaupun hujan yang membawa barokah insyaallah. Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati, ingkang kula waos, kita berjanji niki ngaji serius dulu. Nek sing guyon-guyon lucu-lucu teng YouTube pun kathah, ngoten nggih. Bapak Ibu kula hormati, wonten kita berjanji al-hadits sani ngangato ibn Yasar ngan Ka'bil Yasar qala alamanil akhirih. Wonten kita berjanji dipun ngendikaken setunggal hadis saking Ngatok bin Yasar, Ngatok bin Yasar saking Ka'ab bin Akbar, piyambake ngendika ngalamani Abi Taurah ila sifron wahidan. Sahabat Ka'ab bin Akbar rumiyin diwucal kitab Taurat teng bapake piyambak. Sahabat Ka'ab Akbar ngaji kitab Taurat sing mulang bapake piyambak. Mila kula jenengan nek pancen bapake saged mulang putrane, panjenengan Bapak Ibu saged mengajarkan Al-Qur'an dan tata cara ibadah diajar sendiri itu boleh bahkan lebih baik. Sehingga dawuh Ibu al ummahat madrasatul aulad, seorang ibu adalah sekolahan pertama bagi anak-anaknya. Bapak Ibu yang hormati, Ka'ab bin Akbar diulang kitab Taurat ning bapak ini pun ada satu lembar kitab Taurat sing diumpetke ora diulangke disimpenan peti, disimpenan koper, boten diulangke teng anake. Jadi wis jaman biyen Bapak Ibu wong gelem ngumpetke niku wis kejaman biyen. Dadi sakniki nek ana wong ngumpetke wis ora usah kaget. Muga-muga sing tukang ngumpetke enggal tobat. Allahumma amin. Falamma mata bi fatahtuhu fa idzan nabiyyun yakhruju akhir zaman. Satu lembar kitab Taurat yang disimpan oleh ayahnya Ka'ab bin Akbar. Ketika orang tuanya mati, diambil, ngerti oleh simpen itu. Bapak biar nyimpen kitab Taurat kok disimpen nang jero koper. Siki bapak wis sedo tak tilikane ana apa. Biasane wong nek diumpetke sing ngerti dadi kena dan simpen. Niki kaitanipun kalih mulut ya. Bapak Ibu kula hormati, wonten kitab Taurat sing diumpetke bapak ini kuat tertulis Nabi yakhruju akhir zaman, besok bakal ono nabi lahir nang akhir zaman. Nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keterangan malih mauliduhu bimakkah,
lah Nabi akhir zaman bakal lahir wonten tanah Mekah. Muga-muga sing dereng dugi Mekah berkah ngaji saged dumugi Mekah Madinah ziarah haji lan umroh. Allahumma moga didongaaken suruh tekan Mekah. Muga-muga sing sregep ngaji enggal saged daftar haji numpak montor mabur kondur haji dadi haji mabrur salatullah cepat daftar haji numpak montor kondur haji jadi haji kaya Pak Lurah. Alhamdulillah pangkat dunia oleh pangkat akhirat oleh. Kita doakan Pak Lurah siang menjadi umarok malam menjadi ulama. Allahumma kepengen cepat daftar haji bu teng Quran nonton surat jenenge surat haji sampai waca teng mriku wonten 2 sujud tilawah wonten gambare masjid dan ayat sampai sujud donga. Insyaallah 7 tahun iso daftar haji. Allahumma kesuwen 7 tahun ampun surat haji sing diwaca surat tanah. Atur Pak Lurah niki surat tanah kula niki diwaos sawah pekarangan tanah pinggir jalan aspal dan ibu cepat diwaca surat tanah serati Pak Lurah kon dadekke langsung mangkat. Allahumma surat haji bae diwaca nyerang daftar nggih. Allahumma Bapak Ibu hormati Nabi akhir zaman lahir di Mekah hijrah wa hijratu fil Madinah. Bener sing diterangkan kitab Taurat Nabi akhir zaman lahir wonten Mekah hijrah datang Madinah wa sultanu bisan kerajaan wonten Sam yakusu sya'rohu. Nabi akhir zaman niku gelem ngetok rambute. Ngono aja mati rambut ra diketok. Enggak kanjeng Nabi rambute tetep di monggo ajeng setahun pisan atau sebulan pisan sing penting nyati sun syukur nglakoni sunah Rasul. Allahumma amin. Itu waya tazidu ngalal wasati wonten kitab Taurat diterangke isun Nabi akhir zaman lahirna Mekah hijrah nang Madinah kerajaane wonten Sam piyayine gelem ngetok rambut gelem nganggo sarung. Jadi wong sing nganggo sarung niku mbok ngerti ora ya nderek sunah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku ciri khas umat itu Kanjeng Nabi. Yakunu khairul anbiya wa ummatu khairul ummah. Nabi akhir zaman adalah nabi yang terbaik. Nek nabi yang terbaik ya umatnya mesti umat yang terbaik. Jadi kalau jenengan kudu sregep bulu dan mergo kula jenengan derajate ngungkuli umat-umat sederenge umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Yukabiruna Allah Ta'ala ala kulli syaraf. Kanjeng Nabi itu diagungkan oleh Allah dalam setiap kemuliaan. Ya syukurna fi sholat kasawufil kitab. Ciri khas umat Muhammad ingkang dipun terangkan wonten kitab Taurat barisane sholat kaya barisane wong arep mangkat perang. Mila umat Islam nek jamaah kudu selurus mungkin kaya barisane tentara arep maju perang.
ten mulane kiai biasane ngelingke ten kula jenengan nek badhe salat disiapke sawu sufufakum fa inna tasmiyata min tamamis shalah. Ngerti artine mboten Pak? Niku artine sawu luruskan sufufakum, luruskan barisan. Fa inna tasmiyata sufufi min iqamatis shalah. Karena lurusnya barisan termasuk sempurnanya sholat. Ning wong-wong biyen Pak, kiai ini ora gelem nganteni. Zaman kula alit nek arep sholat imame ning ngendika sawu. Artinya ora ngertine sawu. Jadi masjid-masjid zaman biyen nang latare ditanduri. Gara-gara kiai orang biaya bar sholat jaluk sawu, subuh jaluk sawu, luhur jaluk sawu, asar maghrib jaluk. Akhirnya panitia masjid takmir nandur. Sengki bukan nonton di sawu itu cerdas-cerdas orang Jawa. Bapak Ibu kalau hormati, qulubuhum masofihum yahmaduna Allah ta'ala ala kulli syiddatin wa raha. Tangere Kanjeng Nabi akhir zaman niku hatinya merupakan nampilan-nampilan Quran. Terus Kanjeng Nabi mboten saged maos, mboten saged nulis ning apal Quran. Menurut bisa niki umat-umat Kanjeng Nabi kathah sing pikantuk berkah syafaat Kanjeng Nabi Muhammad SAW, kathah putra-putra kita, cucu-cucu kita yang diberi kemampuan menghafal Quran. Muga-muga warga Wonocolo 5 tahun 10 tahun yang akan datang akan lahir generasi Al-Quran insya Allah. Uswatun hasanah, contoh yang baik, termasuk Kanjeng Nabi yang ini pun paring contoh. Datang kalau panjenengan menika yahmuduna, selalu memuji Allah, selalu bersyukur kala kondisi batin warahmah, dalam keadaan susah maupun senang. Jadi kalau jenengan Bapak Ibu buh susah kaya ngopo ya tetap belum muji datang Gusti Allah, boleh muji kelawan kalimat tahmid alhamdulillah. Bapak Ibu kalau hormati, alhamdulillah niku istimewa Bu. Wonten setunggal hadis dawaken awaluman yudna ilal jannah yaumal qiyamah. Di Gusti Allah sing ngendika. Kanjeng Nabi Muhammad SAW menyampaikan dawuh Kanjeng Nabi, saat temene besok dina kiamat manusia pertama kali yang diundang untuk masuk surga. Muga-muga kula njenengan undangan pertama, kloter pertama mlebu swarga. Allahumma amin. Sinten niku? Ora mesti kiai, ora mesti haji, ora mesti santri. Sinten sing dipanggil Gusti Allah pertama kali? Alladzina yahmuduna Allah, wong sing senantiasa muji ngalem syukur dhateng Gusti Allah bisarro iwadharro, dalam keadaan bunga maupun susah. Niku cirine wong sing arep masuk surga kloter pertama insya mulane jenengan budi belanja sithik yo alhamdulillah, dibaljoake yo alhamdulillah. Iku cerita saya wong arep mlebu swarga. Bapak-bapak nggih ngoten, nek kepengin mlebu swarga gasik bojone mesem ya alhamdulillah, bojone merengut ya alhamdulillah, bojone galak ya alhamdulillah. Angel apa angel? Angel. Mulai ora pati kloter pertama ora apa-apa, sing penting Allahumma katutno mlebu swarga. Allahumma amin. Muga-muga ibu-ibu dibelanja bapak 50.000 ya alhamdulillah, 100.000 ya alhamdulillah. Carane Bu teko arek donga nggih enjing ngramek bapake lagi nek blonjo paling ora 100. Allahumma bapak-bapak sing hasile urung 100.000 monggo tak warai donga, muga-muga mulai ngenjang bar muludan paling ora ling model dadi bakul hasile asal 100.000. Kiranya kula ke berkol duit donga niki nek sampean mantep insyaallah mandi. Kira-kira Bu nggih. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah, Ya Kudus, sahilna bil fulus, kertas abang, halus-halus, duite 100. Guyu ora mandi. Duh, ora ketong guyu. Aja guyu bisa kali nggih, kok tak karteni. Omae kepengen duit 100. Judulnya doa supaya dapat uang 100.000 dalam 1 hari. Lo kalau dongane wau niku, panitia wis nyangoni kaene 100. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Ya Kudus, sahilna bil fulus, kertas abang, halus-halus, duite 100. Amin. Apa betul Bu? Ya Allah, nama Tuhan kita Ismudat Gusti, Ya Kudus Asmaul Husna, sahilna mugi ngampilke panjenengan dateng kula bil fulus kelawan oleh ojo duwe sing coklat ning kena nggo cilok 5.000 nggih mboten. Aja sing biru nggo kondangan urung luwes nggih mboten. Gusti Allah sugih kula mangarani kertase abang halus, duite piro nek kertas abang halus. Bisa mending nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Ditekuk jentiki men galingan. Ya Allah, Ya Kudus, sahilna bil fulus, kertas abang, halus-halus, duite 100. Nanti ngajeng blonjo matur ten bapak pirengke kula ajeng donga. Oh iya, tak amini ya. Terus niku dapalke nek mboten hafal mangke WA kula ten kula pun gadah channel YouTube dibuka mawon Mbah Nurzen niku mangke wonten donga niku wicara. Muga-muga rezekine paling ora 100 nggih. Upama ora 100 ora apa-apa sing penting aja nganti kentekan du. Muga-muga sing urun rajaban urun muludan hadir dalu menika bincing bar muludan oleh berkah muludan ora nganti kentekan duit. Niku yo ana dongane malih. Pira kena katakan duit. Men kiai ini seneng diterokaken bismillahirrahmanirrahim. Urung muni kabeh kok tekan duit. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma qolah kalih pas kentekan ana sing aweh mawi akeh kenang gue. Alhamdulillah. Apa betul Bu? Allahumma qolah kalih pas kentekan ana sing mawi dilakon niku. Nek sakit sing aweh ngaji malih ngundang Pak Nurzen nggih. Anak barep transfer 1 juta, gari 50.000 adine transfer malih. Alhamdulillah pas kentekan ana sing pas kondaran nggo rokok gila jejeri anu kenal nawani rokok. Dadi bakul dagangan ini tek ana sales anyar TP dagangan. Dongane kaya niku mawon. Allahumma qolah kalih pas kentekan ana sing mawi. Oh niku ngomong loro mawon iki. Ana colong ngaji sing angel-angel ya ora digatekan. Kepenak kan ngaji kaya niku. Ngaji lurus bae kaya ula mangan linggis ora dikrungok. Apa maneh wong NU nek ngaji serius beda ngantuk kabeh nggo paham bukan keturun ora ngerti. Muga-muga berkah sedaya nggih. Allahumma. Bapak Ibu ingkang kula hormati, lan iki janjine Kanjeng Nabi teng kula jenengan. Sulusun yadkhulunal jannah bi khairi hisab. Sepertelon umat Kanjeng Nabi Muhammad SAW ketika di kitab Taurat langsung mlebu swarga tanpa hisab. Muga-muga sing rawuh kloter pertama tanpa hisab langsung belum mlebu swarga. Allahumma kepengen mlebu swarga tanpa hisab. Bi khairi hisab niku ora itung esuk nek guru darajaban ditariki panitia ora usah anu kepengen mlebu swarga ora
tarikan selawi apa 50 niki wonten sing selawi wonten 50 wonten sing 100 monggo ala ora tak ngitung yen kepengin mlebu swarga sing ora ditungnya dompete nek kabeh tasih nek kabeh panitia Allahumma dibuka dari 20.000 tapi kan ora dihitung nggih mboten sing sepertelon langsung masuk surga. Mila antawisipun sing arep mlebu swarga tanpa hisab kloter pertama ngendikane kitab Duratul Nasihin sing wong ngajekaken salat berjamaah iku cirine wong arep mlebu swarga bi ghairi hisab. Muga-muga Masjid Nurul Hidayah binjing badha muludan jamaahe maju napa mundur. Kadang nek tenggen kula Bapak Ibu masjid seniki niku wonge karo tiange kathah tiange. Iki tiange pinten tiange per motor papat lho saka gurune papat 8 terus lor kidul saka dicor. Teng mriki kathah tiange napa kathah wonge? Nggih kula siang dalu wonten tiange. Iya tiang cara saka guru ya anak tapi jamaah ukur pukul 12 ilang siji. Iku sing arep mlebu swarga salate berjamaah. Muga-muga bar muludan salate berjamaah. Nek ora jamaah pertandane imane kurang, nek imane kurang nyetrum omane melu kurang, nek omane kurang uripe kakean. Cerdas temen ngene nek uripe kakek utang urine kirawake nanti mriyang iki jamaah mboten mriyang nggih santri biasanya ini nyindiri wong ora jamaah padahal santri subuh ya ora jamaah nek kalau ngapal lagi apal waktu subuh sejak terbit fajar sampai terbit matahari apal ning ora jamaah semoga calon kiai kabeh iki nggih jamaah arang pertandane imane kurang uripe kakean boleh mikir awake nganti umat Kanjeng Nabi dibagi telu sing siji masuk surga tanpa hisab asal salate terus berjamaah. Pak Kiai ngene semangat luruskan barisan ukur wong lurus kiambut Pak Kiai nggak lurus karo tempo nggih lurus karo sapa Pak Kiai semangat luruskan barisan pasukane kursi siji Mas. Semoga katut liyane nggih Allahumma. Bapak Ibu kalau mati wasusun yakuna bidunub wa khotoya itu. Sing kelompok sepertiga ingkang nomor kali Bapak Ibu nek kula jangan mau boten katut sing nomor kali benjing umat Kanjeng Nabi wonten dinten kiamat anggenipun pejah sowan Gusti Allah nggawa dosa akeh banget. Ning mergo gelem muludan, gelem urunan, gelem sedekah, gelem hormat, insyaallah sing ahli muludan senajan dosane akeh binjing ditampa tobaté di ngapura Gusti Allah. Akhire ya nyusul mlebu alhamdulillah.
sing urung-urun ngodoni ngesuk paling lebih swarga gratis kok ora katut insyaallah sing hadir sing melu menyokong panitia sedaya pikatur syafaat limati wis tobat ya katut mlebu swarga alhamdulillah pun rong pertelon garis telon pun makatut kabeh Bapak Ibu kalau nanti sing kelompok nomor 3 kitab Taurat dawaken inggih menika fayaqulul ta wasulusun yatuna bidrubi wa khadaya itu sing nomor 3 inggih menika wonten setunggalipun umat ingkang anggenipun gesang wonten ngalam dunya boten sholat boten zakat boten haji dadi rukun Islam nomor 1 tok sing dilakoni nalika arep nikah niki napa buka-buka teng mriki boten nonton jaman biyen nonton Pak dadi sejek jumblek kan wae tekan mati ora sholat ora zakat ora puasa ora ngambah masjid ning tahu maca syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah niku beji wonten umat kaya niku mlebu swarga apa ora niku ngendikanipun Gusti Allah senajan nalika urip ming sepisan maca syahadat asal ikhlas Gusti Allah tetep nampa tetep ngapura dosane mlebu swarga mergo oleh rahmate Gusti Allah. Dadi sak menten kathah sing wis tau syahadat insyaallah do mlebu swarga. Alhamdulillah. Nek mampir ora niku pertanyaane masa kok syahadat sepisan ya sing rabi pindho ping 3 lalu syahadat pindho ping 3 rabi sepisan terus mati dengan muludan kok ya katut nang swarga insyaallah nggih Allahumma ya rabbal sing penting mahabbah dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu dadi sing urung salat urung zakat urung poso senajan urung kopi urung gelem sing penting ana muludan sing sregep le bantu panitia setuju napa mboten syukur urun sing akeh ra iso ya tenaga ra iso ya donga ngrewangi panitia tunjukkan bahwa kita cinta kepada Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi sebab Kanjeng Nabi ngendika man ahabbani kana mangi fil jannah sapa sing seneng ingsun Kanjeng Nabi besok bareng ingsun Kanjeng Nabi mlebu swarga dadi Allahumma katutno Allahumma katutno Allahumma katut katanya orang mangkat ngaji apa mau bunyi dan orang mangkat oh karo mangkat Allahumma maksudnya katut swarga nikah tahu syahadat tahu nyok swarga Allahumma katut ini ya bu mampir suwi bora ya sing penting katut lah ngoten nggih. Jadi kalau jenengan yang ono tangga dulur bandar ditambah anak pinter sukses sampai ndonga Allahumma katut tanggane oleh matu sugih sarjana nggo mobil Allahumma tanggane panen apik dagange lancar laris Allahumma tanggane diparani ambulan digawa rumah sakit Allahumma ya aja katutno terus niku sampeyan yang kurang nek ana sing dipekul andan-andan Allahumma kerekno ora katutno kabeh naik ambulan katutno digawa kuburan katutno lha ora bedakno wis muga-muga katut wis swarga Allahumma syaratnya seneng Kanjeng Nabi wong sing seneng Nabi mesti dirahmati wong sing seneng Nabi mesti dimelasi kabeh kebutuhane bakal dicukupi besok nang akhirate bakal disyafaati sholli wa sallim
dirahmati. Wong sing seneng nabi mesti dirahmati, wong sing seneng nabi mesti dimelasi. Bukan buktine dalu menika sing mangkat mulut dan mergo seneng Kanjeng Nabi disandingi wedang legi pacitane roh. Nek bejo Bali diberkat, kiai ini bisa disepriti, dilarutan lagi digambar niku. Mergo seneng Kanjeng Nabi, kak mesti dirahmati Gusti Allah, dimelasi Kanjeng Nabi, dimelasi manungsa asal seneng Kanjeng Nabi. Kabeh kebutuhane dicukupi, nang akhirat disyafaati. Alhamdulillah. Muga-muga sing muludan benjing setiap butuh napa mawon dilalah anak. Allahumma dungane wonten niku. Aja kuwatir Bu, muludan urunan muludan ra duwe taksid, esuk masa ditagih sing penting nyarutan. Allahumma dungane wonten pirakaken bismillahirrahmanirrahim. Allahumma duhna angger butuh anak. Kepenakan tangane. Allahumma duhna angger butuh mus muludan kan ora butuh anak-anak jenenge ora berkah le muludan. Allahumma duh angger butuh, Allahumma kubeh cukup kabeh. Dungane wong Jawa kaya ini. Jadi kiai-kiai pondok pesantren niku nek mulang Arab digarap, Jawa digawa, Barat diruwat. Mulane wong NU ora fanatikan, biasa ketemu dengan perbedaan. Contoh Arab digarap niku wau, ya Allah ya Kudus. Arab kan Jawane digawa napa? Kertas abang halus itu Jawa niku, ya Allah ya Kudus sahila bil fulus. Arab Jawane napa? Kertas abang halus-halus, duwite 100 iku Arab digarap, Jawa digawa. Allahumma Arab, Jawane digawa. Allahumma Arab, kolah kaleh Jawa. Pas kentekan ana sing Jawa meneh niku. Dadi sebab nek donga Arab kula jenengan lisane ngucap ning atine ora mudeng. Mulane ulama-ulama Jawa Arab ya digarap, Jawane ya digawa, men atine mudeng nyangkut antara lisan karo ati sambung cepet diijabahi Gusti Allah. Arab digarap, Jawa di ping telu Barat di luar. Barat niku Eropa, Amerika contohnya ulang tahun. Nang wong Jawa, wong Islam boten wonten acara ulang tahun, wonten tasyakuran. Mulane ngenjing Bu nek ulang tahun tetep gawe roti monggo, gawe besek monggo, sing penting dongane ucapane ampun nyuntung. Barat nek cara Arab kullu amin wa antum bi khair, setiap tahun semoga kita semakin baik prestasinya. Allahumma nek mboten mabruk, alfa mabruk, sejuta keberkahan, sejuta prestasi bagi anak kita. Dan orang happy birthday to you, happy itu senang, birthday hari kelahiran, nek lahir seneng, buktinya seneng. Mama kemeringet, bocah nangis, bapaknya mesem, gimana? Ya seneng, nek orang saya di duit ya susah. Happy birthday to you oleh seneng nalika lahir ana wong ngunjung wong telik bayi nyangoni nggo teh gula seneng nang boten. Gedene nek ora didetrik waktu lahir nyenengke, ning gedhe nyusahke wong tuwa. Mulane ampun iru-iru wong Barat disailing, difilter, rotine jalan, teoplelin jalan, kalimatnya sing berbeda. Jangan happy birthday to you. Kullu amin wa antum bi khairin. Mabruk alfa mabruk, atau nek cara Jawa jangkep warsa kaping 6, mugi-mugi berkah. Jangkep niku ya memasuki tahun ke-6. Ngoten iki dongane. Muga-muga panjang umur barokah. Sebab nek boten difilter, boten di ruwat, kula jenengan bahasane senes bahasa Inggris. Nek happy birthday to you bahasa apa Bu? Inggris. Mbah-mbah kula jenengan sing donge-dongane mandi
kon dipaksa putune happy birthday to you ora mudeng. Dadi nek ora manut putune nangis, nek manut orang mudeng ya ora dijabahi. Ayo Mbah, ulang tahun Mbah. Happy birthday to you. Happy birthday. Wong ngono colo biasane ngarit ngempani sapi, nyapu kandang sapi dipaksa putune kon nyanyi happy birthday. Bisa apa mboten? Ya ora iso karo asal muni. Sapi pedet muyu. Sapi pedet muyu putune didoakno sapi pedet. Semoga-moga sekolah tahun diganti nggih. Diganti. Mabruk alfa mabruk saged selawatan niku. Itu selawat ulang tahun niku. Mabruk alfa. Go kali jajal. Ambil tek ora niku. Mboten katang berapa bait. Sallu ala Nabi Muhammad. Wa alfa mabruk alaika mabruk. Mabruk alfa mabruk alaika mabruk. Mabruk alfa mabruk ya miladi mabruk. Mabruk alfa mabruk ya miladi mabruk. Mabruk alfa mabruk alaika mabruk. Mabruk alfa mabruk ya alaika mabruk. Mabruk alfa mabruk ya miladi mabruk. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Niki kalimat untuk ucapan ulang tahun. Ngenjing boten happy birthday to you, ora sapi pedet. Make putune ora pas. Muga-muga kula jenengan anak putune didadake putra salisa. Mulane kula jenengan Bapak Ibu arep digarap Jawa digawa. Nek duwe anak isih cilik, duwe putih isih cilik ling mudang ki ndongakno. Sebab wonten tiyang sepahriyin oleh marai mudang ora patiya bener. Contoh ngen kula rene wonten Pak. Saking senenge duwe anak lanang oleh mudang kebablasan kontol-kontol landung. Nek landung hernia kondol. Jadi nek ana bocah kondol oleh ndongakne biyen bahaya anu. Kondolan. Ngaji ngapun niku nggih? Tak warai mudang bayi aja. Gimana riyen Mbak kula sugih pari selumbung nek kunjuk jangan ingkung dikumbahi mulu tuplongan. Ora kena kondol-kondolan. Ya nek BPJS nek ora 10 juta operasi niku. Tewaring mudang nggih Bu nggih. Anak lanang karo putu lanang niki. Boleh nabi kok. Ya Allah, mugi-mugi anak kula pinter ngaji, gedene dadi santri karo wong tuwa ngajeni. Ya Allah, mugi-mugi tuane mulang ngaji, ojo pisan-pisan mati yen durung ibadah haji. Apal betul? Disalati setan Rabbuna ala nuril mu'minin Muhammadan Rasulullah sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rasa takwi menapa enggak? Sing di putu anyar, anak anyar nek lanang kaya niku nggih. Yo ngundang putu gari. Ya Allah, mugi-mugi putu kula pinter ngaji, gedene dadi santri karo wong tuwa ajeni. Ya Allah, mugi-mugi
mulang ngaji ojo pisan-pisan mati yen durung ibadah haji. Ngono terus sawati ulang tahun lagu niku kae. Aja kontol-kontol. Ganti niku. Wonten Bapak Ibu kula hormati saking senenge anake wadon putune wadon uli udang ya kebablas. Padahal bae niku donge mandi dongane wong wis tuwa. Ning sayangi kalimate donga sing boten leres contoh. Saking senenge putune wadon uli udang ora ngaji wis kabeh dhewek. Tong dudu blek, blek dudu tong, cilik dimong-mong, basa gedhe digawa. Niku kawin lari kok dilamar yo ora sras-sras yo ora ngerti-ngerti gendong putu. Gara-gara tong dudu, blek dudu, niku kalimat apa? Tong dudu, blek dudu, tong cilik dimong-mong, basa gedhe. Muga-muga kula aja digondol wong nggih. Muga-muga sing anak wadon esuk duwe mantu sing hebat, sing ahli ilmu, wong saleh. Ngoten nggih. Lho, donga muga-muga sing perawan-perawan minjing ditemokke mantu sing saleh, ahli ilmu. Ngoten nggih. Didongane nyuwun mantu. Lho donga kabeh iki piye berkol oleh haji. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allahu, ya alimu nyuwun mantu sing sugih ilmu, wong sing saleh, ahli ilmu, saben telek mertua ninggali ora ketang 200. Itu mau mantu ning oleh maca aja seru ndak calone mantu nek krungu terus mecu. Alhamdulillah amin. Yo bisa meneh bapak iki sing diperawan di putu wadon meh sarjana wis rampung kuliah rampung mondok muga-muga mantune ahli ilmu wong sing saleh. Sing paling penting saben telek mertua ninggali. Sebab ngene kula wonten mantune rapat kebujon. Telek mertua malah ninggali putu. Ten ana colongan betul Bu. Oh, anu sekalong mulan ngidul nggih. Telek mertua orang ninggali sangu malah ninggali. Orang ninggali duit nggo tuku susu. Akhire mbae adol glu. Nggo duwite nggo tuku. Suwi-suwi sirahe ngel kaya dibentuk. Iki wonten. Oh. Muga-muga mantune saben telek mertua ninggali. Tirokno si banter ning anak wadon sing banter nyebidi anak wadon isi telu yang donga niki. Sing pertama nggih muline pol dilalap kok dongani. Berarti mertuane Rocky Surya tukokno Surya. Cowok kuwi saben telek mertua. Sing serius nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allahu, ya alimu nyuwun mantu sing sugih ilmu, wong sing saleh, ahli ilmu, saben telek mertua ninggali ora ketang 200. Ana wong bagung 20.000 bae, ana mantune bagung cetek 200.000 ya akeh. Tapi mertua kudu terima kasih, nek wis terima terus kasih, terima besar mantune tawoman mertuane sing ora gelem terima kasih. Nek dine duit 1 juta Bu nang mantune terima, nek wis terima terus kasih, sing 200 nggo tuku jajan jenenge terima kasih. 200 warna 5 nang pasar Perembun wis oleh sekrasa emping sreping tai kucing lanting kacang garing terus oleh saka mertua para colo ing kabeh pacitan iki emping sreping kacang garing tai kucing lanting. Alhamdulillah nek wis terima terus si ora tong duduk blik duduk tong gawa tong mantu teko nggo gawe HP karo power bank lagu ngapa. Muga-muga mantune ahli ilmu sedaya nggih. Bapak Ibu ingkang kula hormati,
mlebu swarga tanpa hisab, sing sepertelon dosane akeh ning diparingi kesempatan tobat, sing ping 3 seumur hidup mung maca syahadat tetep mlebu swarga. Alhamdulillah. Mila kala wau wong sing seneng Nabi mesti dirahmati, sing seneng Nabi mesti dimelasi, kabeh kebutuhane bakal dicukupi, sok nang akhirat disapa. Ini pun ngaten iki ditingkatke malih kula jenengan. Muslimin muslimat, monggo kita sami tobat, ngaji ilmu kang manfaat, kangge sangu ing akhirat. Sareng muslimin muslimat, monggo kita sami tobat, ngaji ilmu kang manfaat, kangge sangu ing akhirat. Dunya akhirate tansah pinaringan nikmat. Sholli wa sallim muslimat, monggo sami tobat terus ngaji ilmu ingkang manfaat ben dunya akhirat angsal nikmat. Nek pun ngaten syair yang ketiga, sausé ngaji ilmu manfaat karo tobat, maca Quran aja lali, selawate ditambahi, istighfare rinawa dunya akhirat angsal nikmat ilahi. Amin. Allahumma cara kalau hahi gampang, kalau ngetuk mau ngarepe sing yuk bareng-bareng malam-malam oleh Nabi selawat mawon. Maca Quran aja lali, maca selawat ditambahi, istighfar rino wengi, insyaallah bakal mukti. Maca Quran aja lali, maca selawat ditambahi, istighfar rino wengi, insyaallah bakal mukti. Dunya akhirate ansal ridho ilahi. Salli wa sallim daiman salli wa sallim maca Quran aja di salawate di tambahi, istighfare rino indunya akhirat angsal ridho ilahi. Insya Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati, jangkepi wekdal kula ngaji ora kena suwi-suwi. Ngendikane Kiai Bu, syarat ngaji 3, 1 ikhlas, 2 patut, 3 panitiane seneng. Ikhlas patut ngaji seperempat jam, ikhlas kenging ning ora patut. Mulai medan bis setengah jam, masa ngaji seberapa jam.
ikhlas nek setengah jam patut ning panitia nih kayaknya urung seneng ya paling ora sejam. Ikhlas patut seneng ini kok sejam apa dereng makanya kesuwen didahemi ya ini didahemi tenan lo pun lagi mudun ikhlas patut nyangoni mantu putu gitu lu sarape Bu ikhlas patut nyangoni putu 2000 ikhlas kenging ning ora patut zaman siki 2000 ya paling ora 10.000 ikhlas patut putune ditakoni kowe seneng apa urung putu tersangoni 10.000 dereng Mbak lah pira wis 50.000 kula nggih seneng dinahi 50 ikhlas patut belanja bojo nggih ngoten pas 100 jeneng ikhlasnya 100 Bu ning ya ora patut pakar mulutan gawe besek 10 100 lah bingung nggih mboten Bu ya nyaro 100 ya wis patut pipak ning yang urung seneng lha wis seneng pira pinten Bu seneng 300 pamane ikhlas patut nyangoni kiai dikoyoni maksudnya ora diterangno ora iya ini oleh ngaji yo ikhlas patut seneng panitiane yo ikhlas patut seneng muga-muga di sini senang di sana senang di mana-mana hatiku Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati faedah mulut sampun sering kita bahas bilih wonten kitab ingkang kula waos Imam Fakhruddin Ar-Razi dawuhaken di kapan ana wacan maulud berjanji diwaos selawat diwaos terus kalih nyanding garam utawa panganan pacitan sing diwacake maulud Nabi jenengan walaupun boten telas niku didahar karena panganan wis diwacake selawat berjanji maulud Nabi niku pacitan niku Bapak Ibu nek pun mlebet wonten padaran yatoribu walastaqiru hatta yaghfirullahu li akli panganan sing diwaca nanggon muludan dipangan kula jenengan buah terus nang jero nek dosane urung di ngapura urung lereng mulai kula jenengan nek asal berkat muludan ora ketang 30 kan kudu dipangan sebab panganan niku mangke badhe bekerja sesuai perintah Allah di kapan ana panganan bu uyah bu gula bu roti bu besek bu nopo sing digawa majelis maulud didahar mangke dosane di ngapura Gusti Allah. Mila panitia muludan kudu dilibatkan semua musing sabah masjid ora dikon melu obah matu panitia muludan sing asal sedekah muludan nggih diastokondu nek perlu putra wayahe kon icipi kabeh men oleh barokah muludan pacitan muludan dipangan pati-pati metus kaweteng nek dosane urung di ngapura Gusti Allah berkahi syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku antawisipun faedahe muludan faedah muludan malih wonten ngendika sanes Imam Al-Jauzi ndawaken di kapan ana desa sing gelem nganake muludan min khawasi anu amalun fi dalikal am di kapan ana desa sing gelem nganake muludan setahun pisan amalun fi dalikal am bakal diparingi aman desa niku dalam 1 tahun insyaallah wana cala setahun dugi mulut ngajeng boten nonton gempa bumi Allahumma boten nonton tanah longsor Allahumma orang-orang kerubuhan wit Allahumma orang-orang sing kesetrum listrik Allahumma orang-orang sing mati mendadak Allahumma barokai muludan alhamdulillah muludan penting muludan itu penting asal sampai muludan tiap tahun ana cara dijamin aman insyaallah berkahi muludan bikat syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Bapak Ibu hormati nomor kali wa busra ngajilatun binal buya wal maram faedah mulutan wa busra akan diberi kebahagiaan. Muga-muga berkah mulutan sing wis pengen rabi sing isih jomblo ditemokke jodone. Allahumma sing diutang bare ana utang lunase. Amin. Syukur sing bisa utang mo. Allahumma amin ya rabbal. Bila khusus jombloan jomblowati ini kula rangke mulutan sebabnya teng mriku teng terangan wa busra ngajilatun sing wis kepengin rabi muga-muga ketemu jodoh berkah mulut. Mila ngenjing Senin pekan Perembun pekanan Bu nggih sing jomblo-jomblo kuwi wong tuane bodho pasar Perembun tumbas gedang dempet. Gedang apa Pak? Gedang loro dari siji niku jenenge dempet. Niku sing dempetke nggih Gusti Allah. Sampeyan tuku gedang dempet aja ngenyang. Nek ana setundun dituku kabeh, maksudnya setundun sing dempet setunggal tumbas sedaya. Nek sepek sesisir ditumbas sedaya. Nggo nylameti bocah sing isih arep digarap, Jawa digawa, barat keluar. Makanya pun tumbas gedang dempet Bapak Ibu dikolak, tambahi telo kenging, tambahi tepung kenging, mutiara kenging. Syukur yang masak mudurien, syukur sing masak bae sing pun boten menstruasi. Iki mbah rika sing wis ora kep, iki putune jomblo bae. Disameti gawe kolak gedang. Nek wis mateng Bapak Ibu wadhe baskom diwacake surat Toha. Surat apa? Toha ya Kanjeng Nabi sholatullah sallallahu alaihi wasallam. Ayat pertama sampai terakhir orang ming Toha. Ayat pertama sampai ayat nyaluk tulung Pak Kiai saged. Nek pun cekap kolaki diwadhe mangkok ke plastik didungke tangga teparoli. Alhamdulillah syukur orang amplope mandi mandi. Mbon apa dereng niku? Wani kiai sing komplit Arab digarap, Arabi surat Toha. Jawane gawe kolak. Kolak kan manis nggih mboten. Nek manis mesti ana sing teko. Napa? Semute perawan bujang. Alhamdulillah semute bujang perawan berkahi gedang. Karo digongane mau ya Allah yang alimu nyuwun matu sing sugih ilmu wong sing saleh ahli ilmu saben telik mertua ninggal wedungane jauh nggih enjing sak kula pun puasa langsung Pak niku insyaallah engko 40 dina wis ana sing takon badhe ndak putih Mbak kan sing takoni ya ora maksude kok nek 40 dina urung ketemu ndamel malih mboten nanti ping 7 lah kula pingane ming sepisan niku pinangge jodoh wonten sing kali wis muga-muga benjing bakule gedang berkah sing tuku gedang berkah nggo slametan para jombloan jomblo berkahe mulu. Mila teng santri gadah selawat jomblo Pak, selawat jomblo nanti kira dereng selawat jomblo. Selawat jomblo niku selawat sing paling tuwa. Sebab nalika Kanjeng Nabi Adam alaihissalam badhe nikah kali Siti Hawa, mas kawine maos sholawat. Mulane ana sing ngarani jenenge selawat jomblo. Selawat paling tuwa niku wonten sing ngarani sholawat Jibril. Santri apal niku. Gua selawatan seberapa zaman ini kalau kita ngaji terus. Selawat jomblo diwaos. Shallallahu alaihi Muhammad. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu
supaya do ngerti ilmu agama. Nek wis mondok insyaallah oleh berkah para ulama dunya bakal mulya nah akhirat bakal bejo insyaallah mlebu surga. Mila pesen kula terakhir sing gadah putra putu Pak syukur nderek Pak Kiai putrane dipondoki kabeh insya nek boten saged ana sing mondok ben kena nggo nalini pangarep-arep kula jenengan wonten donya lan akhirat. Allahumma duwe anak kudu kon ngaji dipasrahno Pak Kiai yen duwe anak ora kon ngaji wong tuane ora pengaji wong tuane ora pengaji salatullah salamullah ala wong tuane ora pengaji bocah ora ngaji nek nganti salah pergaulan akibat era ngaji karo simbok wani nabok karo bapak wani getak karo pakde gemedhe karo bulek mendelik karo mbah putri ngiwi karo kiai ngedengi Gusti. Alhamdulillah.
Wah nek ora ngaji kon nek ora mondok ya kon ngaji derek pagi yai nang TBG nang mati. Nek bocah kon ngaji dipesti bejo mengko sekolahe pinter ngajine bener. Nek dadi bocah bejo engko akhire nek meratu sering ngirimi. Allahumma nek beli nyaking tas kresek ing sini gula kopi karo roti. Alhamdulillah nek bocah bejo kok ditukokno tiket ibadah haji. Alhamdulillah nek gelem mondok ora kudu pinter pas penting mondok. Jadi wong mondok niku iki donga gedhe riyen wonten wong mondok Pak padha-padha 10 tahun catelu padha-padha 10 tahun nemen kabeh mempeng kabeh manut kabeh ning hasile beda. Ning oleh berkah kabeh. Sing siji pinter, maca kitab pinter, ceramah pinter. Ning nyowok ora mandi. Cuma ora mandi, dene pinter kon mandi. Bakate maca kitab karo sing siji ceramah mboten saged, maca kitab yo mboten saged ning dongane mandi bisa dadi dumbila. Berkah mondok, maca kitab ora iso, ceramah ora iso, protokol ora iso, sambutan be uang ora iso. Ning dongane kur Allahumma qolah kalih pas entekan ana sing mandi temen. Berkah mon. Jadi mondok ora kudu pinter, sing penting mondok untuk laklop ora pinter ya. Sing nomor 3 maca kitab ora iso, ceramah ora iso, dungane ya ora mandi kur pinter crita, pinter dongeng umum penggane umum. Bali kopono karo umum penggane nang ndi umum. Ning dilarang digugu ngomongi wong tukang maksiat, dirayu sisi gelem tobat. Ngene lho biasa minuman keras, sisi minum kopi. Lho gugu karo tukang umum, umum barokah niku. Nggih, mulane sing penting kula jenengan mondok mbuh pinter ora budua kersane Gusti Allah pasrah karo pagi yai. Dadi tukang ceramah maca kitab ya alhamdulillah muga-muga berkah, ora iso ceramah maca kitab dadi tukang suwuk ya muga-muga tukang suwuk sing berkah idune bacin ning mandi. Allahumma ping 3 nyawa ora iso tukang cerita tukang ngomong ting digugu wong akeh wong do tobat lewat santri tukang dopo. Allahumma bulan iki sampean wae isi di pondoke pondok pesantren insyaallah barokah. Amin ya rabbal alamin. Boten prayogi matur kathah insyaallah sampun cekap muludan sampun donga nggih sampun iki Pak Kiai sampun pasrah wau dan sekaligus donga muga-muga ingkang muludan ingkang hadir ingkang rawuh ingkang infak sedaya pikados syafaat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ampun menyakrin Bu nggih. Dadi wong ngaji nek ora didongani kaya wong ora risi nama bener. Nek kok ngaji rung didongani miyat kaya wong madega bah ora ditaleni dipanggul utang mulane nunggu donga. Insya A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'ma yukafi masidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa takfilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i syai'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hadi wa ba'dal mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah ya Qudus sahilna bil fulus kertasnya abang halus-halus duitnya sakus-sakus. Allahumma kolak kaleh pas kentekan ono sing aweh. Allahumma ubad-ubad bisa lewat bakal selamat. Allahumma ubad-ubad bisa selamat selamat dunia ini selamat akhiratnya. Allahumma kitra kitri suki bebek suki meri. Allahumma kitra kitri suki sapi suki pari. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah kun fayakun rinakso dining Gusti Allah cinoko malaikat papat pinayungan para nabi dan para wali. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya Allah yang alimu nyuwun mantu sing sugih ilmu
wong sing saleh ahli ilmu saben telik mertua ninggali sangu. Ya Allah ya Rahman, nyuwun besaning Kang Loman karo mantu banget emane bareng mantenan bagi warisan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa baraka wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallah. Matur nuwun Bapak Ibu nggih, kula pun dirokoki disepriti disangoni muga-muga barokah nggih. Sing ngaji berkah, sing mulang ngaji nggih berkah. Doa nyambutan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.